Niwangsuk menawa mangadina luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubathara. Ora mengko dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake gugup sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Oh, niki diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Darawati nimbali dhateng pisawanipun ing abdi kepatihan pun Patih Udawa. Kepareng ingkang abdi jumadhong dawuh pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Darawati. Niki Kakang Patih Udawa iya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Darawati. Kakang Patih Udawa murudyake matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ingkang karempit. Kakang Patih Udawa mrawi Paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angucewani. Para kawula sami sayeg seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negaring Darawati medhaipun para abdi prajurit boten kendhat akhiripun sami gegeladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Niki diweji sembahan kula. Kakang Patih Udawa ndadekake bombong penggaling ingsun pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggira ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdipun Patih Udawa. Namung dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Diweji sesembahan kula ing Darawati. Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ndak tampa tiba padha-padha Kakang Patih Udawa prayogakna nggira ngadhep kawula nun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Pathik Indradala Dewaku. Yo, Yayi. Ndak tombah karya bombong penggaling pun Kakang siat diatur pasegan tumraping pun Kakang ing Mandura. Wis tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Mung keparenga pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjung ngersaning sira Yayi Prabu Ndarawati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kula pun dicundhaka panglingga murdhan dadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung Koko Prabu kaskecakno anggenjengan dika lenggah Yayi Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ing Projeng Darawati dina samengko iki Yayi Prabu Ndarawati. Nunamit pasang kalimantabe tinebene ing ladoni Demawaing Tawang Tuwang. O Prabu, nadyan ingkang putra ing marang Garuda pun Samba, kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura. O Prabu Baladewa. Anak Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Samba wis ndak tampa sira ngaturke bekti kalawan wong tuwa ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae tampanana kusuma kilat muka. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah wonten ing Datul ya Projeng Darawati dinten sak mangke menika Prabu. Yo anak lanang kaya wis ora kurang prayoga praptaning wong tuamu Mandura ning Projeng Darawati. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura. Kadangipun Kakang Setyaki ngaturke bekti karo pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestu ning Baladewa wae tampanana. Kula pendhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah. Yo, Setyaki kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning Baladewa ning Datul ya Projeng Darawati. Kula nuwun sewu sinuwun. Nadyan ingkang abdipun Patih Udawa, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji. Kakang Patih Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Patih Udawa, wonten timbalaning ngadhawuh. Yen piranganing para nayaka Punggawa
miyang kula warga Ndarawati ngaturke bekti kelawan Baladewa tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Munggahe Yayi Prabu Kresna ngaturke bekti kelawan Baladewa tak tampa jernyatane Yayi Prabu tinemu taruna tinimbang Baladewa ing Mandura. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Pati Udawa ngaturake bekti kelawan Baladewa, ngaturke sembah kelawan aku, aja lara atimu, aja lara pikirmu, sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Lajeng kalepatan kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula menika nandhang kalepatan tu menaping negari Mandura, kula aturi paring dawuh. Ingkang abdi nampi pidana menapa kemawon kula mboten badhe selak, aja kaduk ati kajron menapa. Yektine Kakang Udawa ora duwe luput tumraping Baladewa. Ya mung njumbuhke kelawan kahanan. Yen ditonton saka akeh umur mesti wae sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ingkang tinemu werda ngaturke sembah kelawan ingkang tinemu taruna. Luwih-luwih nalika Baladewa durung dadi Nalendra urip ana ing Widara Kandhang gira lumentah dening Bapa Sagopa bareng kelawan Kakang Udawa. Akeh kawruh sarta ngelmumu ingkang wektu dina iki dadi panjurung nggonku tetep dadi Nalendra ing negara Mandura. Mula akeh nggonmu menehi babagan ngelmu guna kasantikan guna kawijayan ingkang migunani tumraping Baladewa. Mula Kakang Udawa yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah lawan Baladewa yen aku wani nampa sembahe Kakang Udawa, dosa apa ingkang bakal mbok sandhang? Nanging nadyan Baladewa wis dadi ratu ning negara Mandura, aku ora bakal wegah ngaturake sembahku kelawan Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika estu menapa namung dapur pangandikan ingkang boten ingkang saestunipun diwaji lahir batin. Aku ngaturke sembah kelawan Kakang Udawa panjenengan menika Nalendra. Aku wis ngerti. Nadyan aku ratu nang aku ora isin ngaturke sembah kelawan patih, ya kuwi Kakang Udawa menika estu. Iya tenan. Wih, matur sembah nuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Wih ladalah, isih ketok wong awakku. Ing atase aku ning omah diwaneni bojo. Neng kene entuk sembahe Nalendra Gung Binathara. Kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning datul negara Ndarawati, Kakang Udawa. Koko Prabu, kula nuwun sewu kanapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Ngantos kula mboten saged ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Projeng Ndarawati. Saestu ulur kula nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa kuwi ladal jagat dewa bathur jagat pangestu Nggara. Kresna kula wonten pangandika ing adhawuh. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh pangrasaning pun Kakang. Embane kaya kejugrugan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging tumrapun Kakang ing Mandura, tata upacara ning kaprajan ing mengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake kelawan pun Kakang. Yai Prabu, aja ngilang-ilangake antaraning Yai Prabu Kresna lawan Baladewa kuwi tunggal yayah rena. Padha-padha urip bareng rekoso ning Widara Kandhang. Pun Kakang mukti ngawibawa ning negara Mandura, siadi bebodra dhewe wujuding negara ya kuwi Ndarawati. Pun Kakang wis ngasta bawat peperintahan nangka dadi Nalendra. Siadi ya dadi Nalendra. Aja bedak-bedakake. Aja mung perkara derajat pangkat siadi ngaturake tata upacara kaprajan. Sinengguh pun Kakang ki wong liyan kebrayan. Kresna, Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura. Loro-lorone ngatunggal ing ora bakal iso dipisahake. Mekaten Koko Prabu ya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Projeng Ndarawati. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna. Nanging menawi adi tumraping para kadang sentana miyang Punggawa, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Ndarawati. Koko Prabu Kresna wonten maring adhawuh ingkang sepisan praptanipun Kakang tetinju marang kararjaning kulawarga ing Ndarawati. Syukur Yayi. Dene bareng pun Kakang prapta ning datul ya Projeng Ndarawati katon
kula wangsa Ndrawati tansah pinayungan dening yuwananing Hyang Mahanasa pun Kakang melu seneng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dungkap angka 2 sawetara wektu pun Kakang ora tetinju marang Praja Ndrawati mbok menawa etungane ana sak warsa pun Kakang ora pepanggihan kelawan Yayi Prabu Kresna ora nyono babar pisan jebul tinemune undhaking Ndrawati ora kaya setahun kepungkur waduh Yayi Prabu ndadekake bombong penggalipun Kakang ing atasipun Kakang kuwi dadi Nalendra Siadi ya dadi Nalendra ana ing kene iki dadi bukti lamun nadyan pun Kakang mengku bawat negara Mandura Siadi mbawahake Ndrawati nanging kepinteraning bab pranata para kawula pun Kakang kalah adoh lawan Yayi Kresna liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa wis diaturake ngarep Ndrawati beda kelawan sak warsa ing kepungkur katon para kawula nggone Kakang manjing ana ing Karang Pradesan para amungtani padha mikul garulukune padha sesendonan sesindenan budal marang sawah lan pategalan nandhake yen to kawula Ndrawati kuwi urip rukun mat sinamatan daya dinayan ayem tentrem uripe bareng pun Kakang ngancik kutha Goro negara Ndrawati wah Kresna kalokaning kutha Goro Ndrawati beda kelawan sak warsa ing wis kepungkur katon luwih becik lampu-lampu katon padhang nyang endi pasangi dilah supaya katon kencar-kencar wekasan katon asri lamun dinuwulu waduh Yayi Prabu kapinteraning Siadi mengkono mau tularno marang pun Kakang aja nganti Mandura kuwi kalah adoh yen ditanding karo Ndrawati Koko Prabu babakan perkawis kaprajan mangke pinanggih wekdal ingkang mlangkung prayogi kula badhe munjuk atur nasa Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kula nuwun sewu langkung wigatos menawi Paduka kepareng Ambabarana menanggah wigatosipun tedhak wonten negaring Ndrawati Koko Prabu ngono Kresna inggih ya yen pancen kaya mengkono apa lilanana pun Kakang rada mingset nggone pun Kakang abyantur ngersaning sira Yayi aja nganti dungkap panampaning sira Yayi Prabu munggo babakan atur iki mengko wau kula semanggaken Purbawasana Nasta Paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi Prabu Ndrawati ya Hanjrah ingkang puspitorum kasilring samirana mrit sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning diya kula nun maring dawuh Koko Prabu ing sepisan sejatine praptaning pun Kakang nang Praja Ndrawati dina samengko iki mung kepengin nyara widekake ya kuwi nanjake babakan lelakon ingkang wis ndak lakoni lelampahan ingkang sampun kelampah kados pundi kersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng Ambabarana dhateng ngraying Ndrawati ngene Sabtu aring kepungkur wancine anggara kasih pun Kakang nampa sasmitaning Jawata. Mongko sasmitaning Jawata kuwi mau ana magepokan kelawan kanugrahan
Ketitik dewa paring dawuh yen to dina samengko iki ora suwe meneh bakal ana wahyu ning dewa kanugrahaning para Jawata ingkang bakal tumedhak ana ing jana luka tegese tinampa dening para titahe ingkang urip ana ing jagat iki. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wanter sabaning dewa ingkang dak tampa metu marganing pasumpenan nalika semono aku didhawuhi supaya anggayuh kanugrahan mau sebab kanugrahan ingkang bakal tumiba ana ing jagat iki mau papane ana ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana ki papan pesaraning para leluhur turas darah Mandura. Klebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa uga sinarekake ana ing Astana Gadamadana. Mula ora aneh yen to pun Kakang entuk sasmita kaya mengkono mau jernyatane aku putra tinemu pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna sasmitaning Jawata ingkang dak tampa lumantar dalan impen iki mau bakal tak tanjiki marang sira Yayi Prabu. Inggih, Koko Prabu. Kula nuwun sewu lajeng pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau menapa Jawata merdekaken utawi Jawata paring dawuh wahyu menika naminipun menapa kanugrahan menika wujudipun menapa. Wanter tak tampa cetha sabdaning dewa ingkang lumantar jroning pasumpenan mau ngandhakake yen to dina samengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran wahyu purba sejati. Mula Blakasuta wae sak jeg jumlek urip ana ing alam padhang Baladewa ku ora tau kentuk wahyu. Aku ora tau kedunungan wahyu. Mula wektu dina iki wujude kanugrahan ingkang dak tampa dewa paring sasmita lumantar impen aku kudu gayuh kanugrahan. Iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula sranane gandeng Yayi Prabu Kresna kuwi nalindra ingkang wasis ing samubarang lir. Aku njaluk tuntunan. Aku tuntunan supaya entuk kanugrahan wujuding wahyu purba sejati mau. Wis. Ngono kuwi sing bakal ndak andhake marang Yayi Prabu Kresna kang bakal ndak aturake komplit ora ana ingkang jijir. Saiki aku njaluk dawuh pengendikane Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu, nuwun sewu. Sabtu aring kepengker wancinipun Nanggara Kasih kula menika ugi nyumpena. Lho kok sik. Nek ngono padha. Aku ya wanci Anggara Kasih. Kula inggih wanci Anggara Kasih. Kok sik, kowe jam pira kowe? Kowe jam pira? Kula nuwun sewu, wancinipun Puspa Tajem utawi Kadorodasih tegesipun impen menika badhe nemahi. Weh lah dalah. Yen ngono sakwise dewa mau misik lawan Baladewa, mbok menawa tumuli budal marang Ndarawati misik lawan Yayi Prabu Kresna. Menapa ing dipun dawuhaken Jawata mboten benten kan menapa sampun paduka ngendikaaken bilih badhe wonten kanugrahan ingkang dumawah wonten ing Astana Gadamadana. Wondene naminipun wahyu purba sejati Koko Prabu. Ateges titah kalih titahing dewa ingkang sampun dipun paringi sasmita setunggal Koko Prabu Mandura. Angka kalih ing raying Ndarawati. Alah dalah yen pancen kaya mengkono cetha. Cetha yen to pancen wahyu iki mengko bakal tumiba ning jagat lan ingkang diwenangake gayuh ya kuwi turas negara Mandura. Tegese turune Kanjeng Kyang Kunti Boja, turune Kanjeng Rama Basudewa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Perkawis menapa? Wahyu aran purba sejati kuwi apa? Lan werdine piye? Terus gunane nggo apa? Coba aku tak takon karo kowe. Nuwun sewu Koko Prabu, kula menika nggumun lho. Panjenengan menika langkung sepuh tinimbang kula. Teka panjenengan menika nyuwun priksa dhateng Kang Rayi. Monggo menika wonten madyaning pasewakan menawi dipun midhangetaken sangganing para nayaka punggawa menapa mboten lingsem. Wis. Perkara ngelmu ki nek isin ora bakal entuk ngelmu. Yen perkara babakan ngelmu yen isin kuwi mesti ora bakal dadi wong pinter. Mula aku kuwi lumangsa cubluk cingkranging nalar tunaing budi. Aku njaluk warah Yayi Kresna. Aku ora bakal isin dimindhangetke para kawula, para punggawa, para nayaka negara Ndarawati aku ora bakal isin. Nanging ngantos wonten ingkang ndakwa ana kebo kok nusu gudel. Wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sesa-sesa kebone. Mekaten, gudele disusu gelem apa ora? Inggih Koko Prabu, mula Siadi paringa dawuh. Kuwi werdine apa lan karepe piye? Nuwun sewu. Miturut ingkang rayi lho, menawi ngantos lepat tegesipun kula menika namung menungsa limrah
kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Yo. Miturut petanganipun ing Raying Darawati purba sejati menika estunipun wonten sekawan warni. Lho. Wahyune ana papat. Inggih kasinggihan mekaten. Gusti. Nek wahyune ana papat, lah kok sing diparingi sasmita mung Yai Kresna apa denipun Kakang ing Mandura? Tegese wahyu mau turah loro. Sapa ingkang bakal nampa? Mangke rumiyin Koko Prabu. Babakan perkawis sinten ingkang nampi menika mangke dhateng purbaning Wang Mahanasa. Tegesipun purbaning dewa. Menungso namung sami nerimah kemawon. Namung ing langkung wigatos menawi paduka nyuwun priksa babakan purba sejati menika pinirang dados sekawan werni. Patang werna kasinggihan mekaten apa wae. Setunggal ingkang sinebut cahyaning rat, angka kalih reksakaning rat, angka 3 wimbaning rat, angka sekawan yuwananing rat. Nganggo ning rat kabeh kasinggihan mekaten. Cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat. Kuwi tegese piye? Cahyaning rat menika Wahyu Ratu. Sinten ing kedunungan cahyaning rat inggih menika badhe pinardawa kamulyanipun turunipun badhe dados Nalindra. Angka kalih wimbaning rat menika Wahyu baboning Nalindra. Menika kedah nampi inggih menika wanita. Krana sampun sinebat wonten ing mriku baboning Nalindra ateges wanita menika mangke ingkang menang ngandhut dhateng turasing Nalindra wonten ing Nuswa Jawi. Wimbaning rat kuwi baboning ratu kasinggihan. Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Wahyu Patih inggih. Tegese Wahyu Patih menika sinten ing kedunungan reksakaning rat turunipun benjang badhe dados wrangka wonten ing Nusa Jawi tegesipun nurunaken patih wonten ing Nusa Jawi menika. Lah sing pungkasan yuwananing rat kuwi wahyu apa? Yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Sinten ingkang kedunungan yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra mboten kenging nggadahi garwa langkung saking setunggal. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Ingkang pundi yuwananing rat kuwi mau? Kula nuwun sewu, wahyu kok dipilih menika mboten saged. Namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Oh ngono. Inggih, Koko Prabu. Kuwi lha dalah. Lah yen ngono pancen bener ujaring para kaki-kaki. Para among tani padha nyebutake wahyu kuwi pancen ana kekuwatane dhewe-dhewe. Cahyaning rat wahyu ning Nalindra. Reksakaning rat wahyu ning Patih, wimbaning rat baboning ratu, yuwananing rat Wahyu Wadat. Kresna, kula wonten maring ngadhawuh. Saiki ngene. Gandeng Yayi Prabu lampun Kakang Wusin antuk sasmitaning dewa. Ya kuwi bakal tumedhake Wahyu Purba Sejati ana ing Astana Gadamadana. Miturut pitunganing Yayi Prabu piye? Koko Prabu. Gandeng sampun wonten kalih titah ingkang sampun nampi sasmita badhe wonten dumawahing kanugrahan ingkang winastan Purba Sejati. Setunggal Koko Prabu angka kalih kula. Menapa mboten langkung prayogi menawi neter dhateng ketrimaning gesang rayi paduka pun lara ireng. Tegese menapa mboten langkung prayogi menawi Bratajaya inggih pun Warasembadra menika kakanthi supados ugi anggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati sinten mangertos menika dados kabejanipun lara ireng nggih pun Bratajaya saged nampi wahyu wimbaning rat ateges menawi kula lan Koko Prabu menika mangke mrucut kedunungan wahyu ning ratu nanging Warasembadra saged pikantuk baboning Nalindra ateges badhe pinardawa kamulyanipun Turas Mandura. Koko Prabu Mandura kuwi lha dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngoro. Wah cocok yen pancen kaya mengono pun Kakang mung kari manut. Saiki ngene Yai, tumrapun Kakang sesuk ngenteni apa, saiki sing dinteni ya apa. Ayo, ndak kanthi netepi darmaning dawuhing dewa ingkang Gusti nampa dening Siadilan pun Kakang lumantar sasmitaning impen. Pun Kakang lan Siadi budal marang Astana Gadamadana nglakoni tarak brata, tapa brata ana ing Astana Gadamadana. Sapa ngerti mbok menawa iki dari kabejaning pun Kakang lan Siadi nggone entuk wahyu purba sejati mapan ing Astana Gadamadana. Aja lali Warasembadra dikanthi sapa ngerti uga Warasembadra entuk kabejan kedurungan wahyu baboning ratu kang mangkono nadyan pun Kakang lan Siadi merucut entuk wahyu kanalindran nanging Sembadra entuk wahyu baboning ratu padha karo Sembadra ingkang bisa njunjung drajating Turas Mandura. Kresna sigra-sigra yen permana kanca
Sikrong rakit nawang sesongko Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta kurore kakiri-kiri pro nanggono magawi gelarira wang-wang Koko Prabu sampun ngantos kesesa krana petanganipun nembe tiyang tiga inggih menika kula Koko Prabu lan Wara Sembadra menapa mboten langkung prayogi menawi pados setunggal malih ingkang wonten sambung rapetipun darah kaliyan tiyang Mandura utawi sesepuh Mandura supados sak mangke kakanthi sowan wonten ing Astana Gadamadana lah kuwi sing angel ning ngono kuwi pun Kakang Cetha putraning Kanjeng Rama Prabu Basudewa Siadi ya atmajaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga Lara Ireng ya putraning Kanjeng Rama Basudewa sawarga lah iki mung kari siji sapa Kresna lho nuwun sewu menawi Koko Prabu sarujuk lho sarujuk perkara apa wonten mriki tasih wonten putranipun Kanjeng Rama Basudewa sawarga lho aja gawe-gawe lho sapa inggih menika Kakang Udawa Kakang Pati Udawa wonten timbalan nadyan dikaya ngapa sira iku iku Atmaja Nalindra ya mengimane mung karo garwa selir nanging uga duwe darah tumraping Mandura apa kepengin nyoba ketrimaning urip gayuh ana ing Astana Gadamadana wah mboten sinuwun sampun mboten kemawon kula menika dados patih glelenge sampun mboten jamak-jamak menapa malih menawi kula menika kedunungan wahyu wah swara kula malah saya ngedap-edapi sampun kados ngaten kemawon lho ora patih kok ora gelem kedunungan wahyu ki piye sampun mboten kedunungan wahyu mboten menapa-menapa watun kula mboten dipun lereni anggenipun dados patih wonten negari Ndarawati menika kula sampun remen lah kok dadi jak golek wahyu kok ora gelem nyuwun pangapunten sepisan kula menika mboten kepengin kedunungan wahyu angka kalih tiyang gayuh wahyu menika kedah tapa brata monggo tapa menika awrat prihatin menika awrat nek mesine patih kuwi kulina ora mangan ora ngombe pirang-pirang dina menika kula kulinten menawi kula menika mboten dahar mboten ngunjuk menika kula sampun pinten-pinten dinten menika ugi sampun nglampahi pati geni lho tegese mboten betorek Kakang Udawa kok werna-werna nggih ngaten nggih malah cengengesan wis Kresna wonten maring ngadhawu ora usah dadak ngejauh dawa aku malah kuwatir yen tongko awak dhewe nggone manekung puja semedya ning Astana Gadamadana bubar ora karu-karuan merga Kakang Udawa kuwi wis kondang srogol keladuk wani kurang keduga mula luwih becik dina samengko mung pun Kakang Siadi lan Bratajaya ya adiku wadon supaya budhal ning Astana Gadamadana malah yen perlu titianku Kyai Puspadenta tak dawani supaya mbaya kondur marang Projeng Mandura luwih prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nunggal sak rata nite Kyai Jaladara prapteng ana ing Astana Gadamadana Kresna Kresna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira mintonaken dewi kramanira dereng ngantos jumangkah nata kekalih nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora numatan perkara kang Gajah Medha Kawandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun minggah datur ya negari Ndarawati biyak kang samya sumewa akarya cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir mire dalan mene dalan
ati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awita denceng-dencengan jagat wasisaning Ubatara wayah bener jagat Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan mongko nitik busananipun sajaipun menika nalindra ingkang sugih bondo bandu waladala jagat Dewa Bathara mbok menawa ngono Kresna wah sandangane kabeh dienggo mongko sarwa mutiara jamrut hergeni mas brilian pating kerlop ora karu-karuan wah driji 10 dinggoni ali-ali kabeh mongko kupinge ditretes suweng nganti kaya mengkono. Wah, sajae ratu seneng pamer. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nanging gandeng iki suwana ing Projeng Ndrawati iki dadi dayuhe Nyai Prabu Kresna Timbalana. Apa wigatine? Yen pancen wigatine iki engko becik si adhiku kudu nglungguhi Bawa Leksana, nanging pun bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ndrawati. Ora usah melu-melu. Pasrahno pun Kakang, aku yang bakal ngundurake ratu iki. Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi. Yo Kresna. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Kisana. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Koko Prabu kok kendel mawon mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Ndrawati ning kula dangu kok mendel mawon mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki coba rada seru Kresna Kisana kepareng kula tumambu yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Koko Prabu mbok nyuwun tulung dipun jawelaken wah jan entuk daya siji kok kupinge rada bosok wah wonten dawuh wonten timbalan sinuwun sampun kinten kula tumambu yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun alah menawi paduka dangu kaliyan kula sowan kula menika namung piyambakan kemawon Koko Prabu piye kok geseh Koko Prabu lho geseh piye kula nyuwun priksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah, la iki sing repot nang kene. Wah, entuk dayoh iki kok. Wah. Piye iki lehar kerampunge piye? Menawi kula kedah sura-sura anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika nalindra. Ya, kula pasrahaken kaliyan panjenengan ingkang caket kemawon. Ya. Nalindra wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngaku gandeng Kyai Prabu Kresna ora iso ngaturi lawan sowanmu kowe tak takoni matura barengipun jenengmu sapa nalindra ngendi lan negaramu ngendi menawi paduka nyuwun mriksa babagan perkawis menika kula wingking saking negari Pager Wesi nami kula Prabu Wirambana Dewa
Wis Kresna, wis krungu to kowe? Nalindra saking pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Kula dereng kagungan garwa. Koko Prabu. Piye Kresna? Nyuwun tulung dipun rampungi babar pisan. Wong nyatanipun boten mireng kula matur menapa-menapa boten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba rada maju. Iki, majeng. Iya. Iya, mangke ingkang kiper sinten? Lho. Weh, lah iki ratu bekas dagelan sajae. Iya, wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa kasinggihan Nalindra saking pager wesi. Lah, saiki wis cetha, wis Udawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane. Iki. Saking negaring pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Saking negari pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Koko Prabu. Piye diseret wae apa piye? Nalindra saking pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung estunipun kula menika kekalangan Malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pangajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ndarawati, kula sumurup gapura ageng ingkang seratanipun mlebet wewengkon Dwarawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten negari Ndarawati mriki, waduh, kula menika ngantos gumun. Enggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datulaya wekasan kula boten mirengaken sabdanipun sinuwun Prabu Ndarawati. Krana elokipun negari Ndarawati ingkang keladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna. Mboten wonten kalih kula Nalindra ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nyata Nalindra titih Sang Hyang Bathara Wisnu inggih titih Sang Hyang Bathara Suman dewa sing tukang ngandung kabagyan wonten ing jagat. Inggih Kisana. Lajeng wigatosipun menapa? Negari kula menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Nalindra ing Ndarawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kaliyan panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu ning gambar kula mboten wonten sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados Nalindra mbawahi para kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik. Menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge Sri? Ginanipun menapa? Toh. Kula sampun dados Nalindra. Ingkang kula betahaken do nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula sareng sak mangke sampun milih dhateng kula sampun dados ratu, arda dijeng jempalik ya karepmu, arda sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados Nalindra. Arda tresna karo Nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak Nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi? Tegesipun panjenengan menika Nalindra dipun jajah, Nalindra sanes. Mboten dipun jajah. Kula menika Nalindra merdika. Kula menika Nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah inggih tegesipun panjenengan menika tasih ke bawah dhateng Nalindra sanes. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondhong pengareng-areng Gupeni Raja Peni, guru bakal guru dadi Mas Picis Raja Brana dhateng ratu Gusti kula. Naminipun menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah ki kaya ngene iki.
Wis, saiki gage. Timbalana sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun Ratu Gusti panjenengan menika menapa? Narendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Narendra saking Tawang Gantungan, jejulukipun Prabu Godayitma. Menika Narendra wengis. Menika Narendra ingkang kejem. Mila kula dipun dhawuhi dening Sinuwun Prabu Godayitma menika prasasat sampun abenajeng kalian dewaning pepati. Tumuli kula bidhal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk Sinuwun Prabu ing Durawati. Nawala kula kunjukaken monggo kula aturi nyurasa. Kula piyambak dereng mangertos menapa ta isinipun nawala menika Sinuwun. Kagat risang kapirangu renanggul kinembet kambet. Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias ing Kresna kula wonten maring adhawuh bareng si Ade nyurasa isining tulis jroning nawala lah kok ndasang pasuryanmu katon rengu ora jenak geligaping paningalmu ora tajem kene apa Koko Prabu kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalendra menika lho sebabe isining nawala cetha bilih sesembanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Godayitma menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra Ndarawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Godayitma Koko Prabu iblis lanat kukar bete maning jajaran sukertaning bawana wah menungso ora tatanan kemewat waning lamar karo adining Baladewa waning lamar karo kadange Tarunanata Mandura Prabu Baladewa ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negara ing Durawati ndi Godayitma semen campurmu Wirambana Dewa lho ngopo to iki nuwun sewu dereng tepang dereng kenal tidak kenal maka tidak saya panjenengan sinten? Ora ngerti-ngerti dodok sering perkara lah kok dadi ngunek-unekke karo aku. Lek pripanu Ganjeng Gawanata Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepung karo aku kadange werda. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis surasa ning nawala. Kowe dikongkon ratu Gustimu jenenge Godayitma. Nglamar karo adikku Bratajaya lara ireng. Kyai Prabu Ndarawati ora maringake lara ireng marang Prabu Godayitma. Sumbare negara Ndarawati bakal didadekke bumi angus. Kowe baliya kondo karo Ratu Gustimu. Baliya kondo karo Ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Durawati, diajahi jembar Trinata Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya lasan dadak nyumbari Prabu Godayitma Ratu Gustiku. Prabu Wirambana Dewa keduga bakal gawe geger negara Durawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa? Iya. Kowe ora tau ngerti karo Baladewa, durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku ingkang bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Durawati. Iblis lanek. Kukungan kowe. Menungso nantang karo Baladewa. Dene ketemu ayo dicongake nyawamu. Setyaki ngopo? Nun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara kula nyuwun priksa. Sing dadi senopati Ndarawati iki sapa?
Setyaki Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh kita tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa. Aku dudu kok Prabala Dewa. Lho, aja jangkar ya men. Nglangkai purbawasaning Senopati. Lara ati kula tiwas didapuk Senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo Senopati Ndrawati. Nek pancen kula isa ora didapuk dadi Senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten, kula trimah dados tiyang limrah kemawon, boten gadhahi pangkat Senopati. Kosik to aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndrawati, sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki, dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-ndelke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu Mandura ora gelem tok penggak, babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat Senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu. Sakarmu waton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndrawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndrawati niku Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo Senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo Senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun. Saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. Nyatung timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manuta para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok-ketokke wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndrawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Samba, lawan timbalan ngadawuh. Budhana kang padha sepo, jeneng ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu. Ya kuwi adikku Wara Sembadra. Bakal ndak kanthi pulang tengah Astana Gadamadana. Iya, Rama Prabu. Sembah kula ingin ndherekaken jengkar maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha sepo, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Pananggilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk saking dampar itu kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampir upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane